Jika non muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan sebagai imbalan mereka di dunia Islam nggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non muslim ibadah, artinya membiarkan kesyirikan. Terus jadi ijtihad sing liar. Tapi kita tahu kan, di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar, sing ini, Myanmar teng daerah ini sing nembe Rohingya, nanti di Thailand di Patani, teng tenggene Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok apa itu? Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Saya bayangno misalnya, kowe ku melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Di sistem politik negara yang anti Islam. Kowe iso bayangno nglakoni salat. Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman sholat di Indonesia mergo pejabat sholat. Kita ya ora buruwe wong kafir sing nglarang sholat. Artinya kita sekarang sholat nyaman barokah أدنى المال, ada sistem sosial, أدنى الجاه, sistem apa saja yang menopang sholat itu gak dianggap masalah. Lah saiki سورة المسألة iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep sholat itu masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggep sholat itu masalah. Kamu kangelan kan sholat. Nah, makanya lah terus saat musim ngeten iki terus ada sistem demokrasi. Begini misalnya سورة المسألة. Wong Islam dukung demokratisasi agama itu untung ta rugi. Orang yang kayak Gus Dur, orang-orang kelompoknya Gus Dur dulu berpikir untung. Untungnya begini. Jika non muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan sebagai imbalan mereka di dunia Islam nggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non muslim ibadah, artinya membiarkan kesyirikan. Terus jadi ijtihad sing liar. Tapi kita tahu kan, di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar, sing ini, Myanmar teng daerah ini sing nembe Rohingya, nanti di Thailand di Patani, teng tenggene Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok apa itu? Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Ya kula mboten bener teori ini Gus Dur atau siapa-siapa ndak, ini saya cerita. Setelah ada begitu terus itu udah hanya Gus Dur, zaman Ibnu Khaldun sudah bicarakan itu. Di kula baleni malih, dadi kula suwun sampai nak seneng duit nggih monggo mawon, anggap mawon iku أدنى الجاه وأدنى المال sing dadekno kowe iso nentokno salatem. Mergo kowe nak buruwe wong kafir, gak iso nentokno perilaku agamaan ndak, hanya gara-gara terlalu miskin. Lho kula niku ngrasakno, kula niku kiai, Kang. Kula niku kiai tenan. Sering dikeluhi santri sing melarat terus buruh teng Cina. Gus, kula niku biasa, Gus, goreng daging babi. Niku kula jek ra tersiksa. Tersiksa kula niku nak dikengken ngeterno anake sekolah teng gereja. Dal kula cilik kula niku mondok. Tapi barokah melarat nasibnya ngoten niku. Saya punya cerita lebih ngeri lagi. Ada temen miskin buruh, ning wong itu wong ya non muslim. Dia agak perilaku sosialnya kacau gitu. Biasanya dia mau cukup kon ngeterno ning gon-gon maksiat. Suatu saat bangkrute tenanan. Dikai kunci mobil, pokoknya golekno paling ayu. Terno ning omahku, waduh, tau ngaji Fathul Muin wong piye jajal. Dekne lagi sadar, methuki kula nu nangis. Gus, kula niku kualat mbek hadis كاد الفقر أن يكون كفرا. Fakir iku mendekati napa? Kekafiran. Mboten iki sing melarat-melarat ben tobat. Nak melarat temu ya rada musibah, ben roh maksudnya. Mboten iki urusan hukum, ora kok nyinggung wong melarat. Dulu dia itu pernah janggal dengan hadis itu. Wong Nabi biasanya dawuh أحيني مسكينا, kepengen melarat, kok iki kok muni fakir ku mendekati napa? Kafir. Dia ini janggal kok. Kok Nabi kesane arogan? Biasanya Nabi ku bilang melarat iku ora. Karena dia melarat kepengen dibela Nabi. Dadi roh hadis كاد الفقر أن يكون كفرا niku janggal deh. Bareng ngalami nasib ngoten tangisan deh. Walhasil dia metu gak kerja terus methuki kula mbek nangis. Kualat tenan Gus kula. Jadi ini cerita, sama rasah tersinggung, cerita hukum. Berarti kalau sekarang umat Islam berpolitik itu baik karena lewat partai Islam umat Islam itu nanti sholatku gak aneh. Wis anggap aja ben sholatku gak aneh. Kowe duwe duwe di kekuatan sistem sosial yo baik, tapi kabeh nggo jaga keberlangsungane salat. Ora حظ النفس. Sanggep ae duwe dhuwit nggo ngenakno aku nak salat ora ono sing nglarang, tapi nak dhuwitku gantung wong sing ora salat iso wae aku dilarang salat. Iku ya wis masuk الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة. Di kula suwun, sampean sing melarat ya cita-cita wae duwe dhuwit sing dadekno gampang salat. Lah nek sampean wis betah melarat, tapi kula melarat lah salat teng mriki lancar ya alhamdulillah. Jadi kan gak masalah kan, gak ada akibat apa. Tapi ki aja mikir ngono, gara-gara melarat wis turunan iso wae anak sing buruh. Sebenarnya ngalami hal yang tidak kamu ala. Ya kan mungkin saja saking kowe melarat terus anak masuk ben buruh ning Jakarta, sing roh sapa? Buruh ning wong sing ora salat. Ojo kok mentang-mentang kowe saiki gak ngalami, gak mikir anak, lah iku termasuk harus kamu pikirkan juga. Niki syariat. Kowe kudu mikir apa وليخش الذين لو تركوا من خلفهم napa ذرية ضعافا خافوا عليهم. Tetep kudu mbok pikir. Mulane ketika Kanjeng Nabi, beja-bejane wong iku sing duwe dhuwit utawa pangkat sing يتحصن به من دينه, sing iso nggo bentengi napa agama. Lah nek kowe nglakoni ngono demi anak iku tidak ngurangi zuhud. Bahkan kok Nabi Khidir dadi panitiane anake sampeyan. Iku sing diceritakno ning Ashabul Kahfi, ketika ana cah cilik anake wong soleh, abahe kapundhut. Abahe sempat nyimpen mas batangan, eling-eling kene. Dadi dhisik ana wong soleh mati nyimpen mas apa? Batangan, ora. Mboten iki mas batangan ora mas. Disimpen teng tembok. Suatu saat tembok ini badhe rubuh. Konsekuensine nak rubuh mas batangane konangan. Nak konangan dipek wong dolim. Dolim. Lha ape rubuh ditata Nabi sinten? Khidir. Nabi Musa protes, wong karuan tembok ape rubuh kok mbok tata, padahal penduduk kene iku wonge nakal-nakal. Terus jawab Nabi Khidir seperti وأما الجدار فكان لغلامين napa يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. Jadi fatwa-fatwa zuhud sing berlebihan wong ra oleh nabung ngomong kosong, tak jamin. Itu ditentang oleh ulama-ulama syariat. Karena di cerita Ashabul Kahfi ini jelas kan, wong soleh nyimpen mas batangan ning tembok demi anake, keberlangsungan kesalehan apa? Anake. Ternyata dipanitiani Nabi Khidir supaya mas ini gak jatuh ke tangan-tangan orang zalim. Toh orang ini ketika nyimpen tetap disifati Allah وكان أبوهما صالحا. Iku nak nunjukno nak wong soleh nabung iku gak ngurangi kesalehan. Tapi rasah mbok mafhum mukhalafah, nak ora nabung ora soleh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora usah ngono, ora usah mbok jero-jero. Pokoke intine iku ana ayat wong soleh nabung iku gak ngurangi kesolehan. وكان أبوهما صالحا. Saiki wong do ora ngalim, sing fatwa zuhud berlebihan nganti wong sawangane duwe dhuwit dosa. Padahal mau dukung awake dhewe, paham nggih, sing fatwa iku dukung napa? Awake dhewe. Keliru, pokoknya barang berlebihan keliru. Lah sing seneng donya ya berlebihan. Nganti miliaran pun gak jelas hitungane. Ya nak cara kula sak sedengan ya, misalnya sak rugen mati ya warisan piro kan? 50 juta. Piro? Mesin bubut. Mesin bubut tak anake cek kangelan. Maksudnya saya kangelan ngerjakno. Nak emas sak karek ngedol lho. Mboten, sing bener ya emas utawi ya tabungan lho. Mesin bubut padha karo ngeke penggawean. Mboten, kula setuju mbek fatwane Ibnu Khaldun karena berdasar sejarah itu enggak ada nabi kecuali dari keluarga terhormat. Lah terhormat itu tadi terus kata Imam Ghazali sebetulnya ndak harus terhormat kamu jadi presiden atau bupati. Ada أدنى المال, ini rungokno tenang. Ada أدنى المال atau أدنى الجاه yang يتحصن به من دينه supaya bisa menjaga agama. Lah sekarang kalau pertanyaannya gimana, Gus, kalau globalisasi itu tadi? Jangan-jangan misalnya kalau kita ngobong gereja di Indonesia misalnya, terus masjid yang minoritas di negara lain diobong sebagai balasan perlakuan umat Islam mayoritas nopo di Indonesia, terus gentiran Islam sing minoritas di negara lain ditindak. Itu jangan-jangan kita termasuk sebab dan teori itu juga sah. Wong Pangeran yo momo tenan, cara ora Pangeran yo kapok tenan mbek teori iku. Cara ora Pangeran. Makanya niku nyata, wong sahabat tuh jenenge sahabat anyar-anyar Islam di over. Kados Ruhin Mustafa seneng-seneng kula atau over. Saking overe bedina misoi gereja, misoi watu Pangeran itu. Jancuk, watu kok disembah. Pangeran opo watu jancuk, watu disembah. Akhirnya wong kafir malah sepi, jancuk pisan Pangeran. Pangeran akhirnya kena kan? Pangeran ya Pangeran Allah akhirnya kena. Akhirnya ono syariat anyar. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Mat, sahabat temu aja oleh misoi pangerane wong kafir. Korbane aku, Mat. Jadi jangan kira semangat tuh. Misalnya kayak Ruhin untuk semangat ngiyakno aku, ora ngiyakno kiai liya, aku ora mau kiai akeh. Dadi kabeh melane Nabi nate dawuh لا يسب الرجل أباه. Wong jogeman misoi bapake. Sampai Nabi dibantah, يا رسول الله وهل يسب الرجل أباه. Mosok tiyang misoi bapake piyambak. Terus Nabi jawab يسب أبا الرجل فيسب الرجل أباه. Ya misoi bapake wong, akhirnya bapake dekne dipisoi. Ya mau misoi pangerane wong, akhirnya pangeranem dipisoi. Lah, pangeranem iku sapa? Ora Allah kan? Nah, sistem global itu ya teori itu ya mungkin. Jadi kalau Anda berbuat baik sama agama lain, mungkin agama lain berbuat baik sama kita. Di negara yang saudara kita minoritas, kayak di Bosnia, di Rohingya, di Phuket, di macam-macam di Mindanao, mungkin bahkan di Amerika. Mulane wong kendel ning Pulau Jawa perlu ditakoki, kowe kendel mergo mayoritas apa mergo jihad? Sama tak ceritani, ini kisah nyata kula di kanca khusuk ora karuan. Nek ana ora salat gething ora karuan. Islam apa, Islam ora gelem salat ngene. Suatu saat dek niku uripe ora karu-karuan, akhirnya pindah ning Irian Jaya. Ning daerah mayoritas Kristen. Bareng kenalan kabeh jenenge martune sapa Kristen-Kristen. Suatu saat kenalan mbek wong jenenge Kristen Abdullah, alhamdulillah. Padahal wonge ora salat. Mergo butuh tenan, butuhe ketemu Islam, ra salat tak elas, sing penting apa? Islam. Terus dia ini sadar, bener jenengan, Gus, kula gething wong ra salat itu mergo ning Jawa, Gus. Bareng ning Sumatera, ning di daerah Irian. Gak iso gething. Kowe gething wong ra salat tak ning Jawa, jajal saiki manggon Amerika. Ketemu wong asal padha Islam ya wis seneng. Lah iya, artinya hukumnya wong gak ternyata ada ruang dan apa? Waktu. Ya kok kowe darani bojo ayu mergo ora tau metu. Ya kayak ngono. Sore metu mesti tak ngerti kan, waduh. Dadi wong ora ono sing bener asline, paham iki cerita wong iku asline ora ono sing bener. Angger ana pembanding ya تقبل الله napa منا منكم تقبل apa? Ya kan. Mulane nganti dadi guyonan, kenapa wong tawaf kok asring bojone do ucul, mergo sing lanang delok bojone wong liya. Lali bojone sing elek terus dibarno. Ya tenan, sebagian yang ngono tenan. Wong akeh sing diamuk sing lanang. Wong kok ayune ngono. Ngomong apa, Pak? Lha niku kanca kula tenan. Ngomong apa, Pak? Ya jujur wae, jare sing lanang jawab. Masa wong jujur gak oleh, jare apa? Wong jujur apa? Lah, saiki sampean mulai mikir. Nak saiki ning Jawa ana wong Islam gak salat, oke kita gething atas nama fitrah agama. Roh wong minum ya gething. Tapi sebagian gething kita memang masalah kondisi. Buktine hal yang sama kowe ketemu wong Islam ra salat, nak kowe ning Irian Jaya, mbok ning Timor Leste kowe seneng. Pira-pira ketemu padha napa Islami. Senajan to ora napa ora salat. Baik, mulane bener sak dhuwur-dhuwure ilmu وفوق كل ذي علم napa عليم. Sak dhuwur-dhuwure wong alim mesti ana wong alim. Nah, saya itu baca teorinya Imam Ghazali, Ibnu Khaldun, terus teorinya Sholahuddin Al-Ayyubi, memang teori itu saling pembanding dan itu mesti kesimpulan saya tadi ولولا دفع الله الناس napa بعضهم ببعض. Jadi semua teori ini saling melengkapi. Ya memang kalau ketika kita dewa-dewa no fakir, zuhud, enak, tanpa hisab, ini seakan-akan kita itu seneng fakir. Mergo bebas hisab. Nah, tapi nak delok ra nduwe kekuatan bargaining ambek non muslim terus gawe salat kangelan. Lho nggih to, misalnya sampean buruh ning Jakarta. Posisi buruh, majikan ora salat kon nyupiri, wae salat ra mandek kowe apa? Nah, tapi nak kowe sing majikan, buruh ora salat. Wae mandek kowe salat. Ayo malah salat, anut lah, ora paham lah wis makmum. Gak tak pecat, selesai kan. Oh, tetap gara-gara melarat itu tetap ra iso aqamus sholat. Nah, mulane ngaji ku sing imbang ya, aja pengagum kemiskinan. Melarat itu rasa mbok kagum-kagum biasa ae. Tapi aja mbok gedhingi, dosa kowe. Kuwalat wong melarat itu napa? Gedhe wong melarat apa? Dosa. Tapi aja dukung, maksudnya wis ora usah didukung, wis akeh malah menapa? Mbok dukung. Wah, malah parah, malah napa? Parah. Lah, amar ma'ruf nahi mungkar itu syarat utama tadi ada adna malin, nggih, ada adna napa? Jahin untuk yutahasson. Bukti ini semua nabi itu punya kekuatan sing dadekno enggak tersiksa. Ini ku ma ba'atsallahu nabiyan illa fi mana'atin min qaumi. Allah tidak pernah ngutus nabi kecuali dari kasta tertinggi. Gitu tujuannya wow. Ada sistem sosial yang menjaga. Lucu kan, wong Quraisy guthinge ngono mbek Kanjeng Nabi, tapi ora tau mateni, mergo sungkan Abu Thalib. Sungkan sinten? Abu Thalib. Sayyid Abbas urung Islam, tapi nak Nabi dipateni ya ora trimo. Sampai Darun Nadwah kebingungan carane mateni Muhammad tuh piye, ndekne keluarga nopo ku Quraisy. Sampai ono iblis mendo-mendo wong ngene ae, tiap desa ngirimno satu pemuda. Engko ben dame Muhammad berceceran, pe nuntut sapa ndek nek sing mateni tiap desa duwe utusan sing mate kangelan. Mergo Nabi diutus fi mana'atin min qaum. Nah, ketika Nabi pindah teng Madinah niku asline nggih mboten wong asing-asing amat. Mergo tiyang Yasrib niku wonten suku besar jenenge Bani Najjar, napa? Bani Najjar. Bani Najjar niku keluarga besar Nabi saking Sayyidah Aminah. Mulane teng Barzanji diterangno ketika Sayyid Abdullah gerah niku mergo niliki keluargane min Bani Najjar. Paham ya? Jadi intinya ya gadah mana'atin min qaumi. Ngene niku Bani napa? Bani Najjar. Jadi napa jenenge sebutinu wa makatha fihim syahron yu'anuna sukmahu wasyakwa. Niku suku napa? Bani Najjar. Akhwalihi min Bani napa? Najjar. Jadi eling-eling. Jadi mboten saged. Mane sampean ya ora usah protes, kadang-kadang kena apa wong alim-alim ya rontok-rontok Gus, rontok-rontok mulya, karepe ben rapati repot nemen-nemen. Nah, misalnya kayak wong alim terus wong biasa total wino terus kon bubut ruhin. Nah, wayahe mulang, wayahe kon apa? Bubut. Ayo repot. Jadi Gus Pangeran, apa orang ngono ora digaji. Jadi paham gitu, terus kulo suwun, ini fatwa resmi secara ilmiah. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar dibutuhno adna jahin wa adna nopo malin. Sebab itu mulai riyen agama ini butuh syaukah, butuh kekuasaan. Nah, ketika butuh syaukah itu terus wong nafsiri macam-macam. Ono sing menganggap itu partai politik, sehingga mereka mendewa-dewakan partai politik. Ono sing menganggap itu uang, sehingga harus orang Islam harus kaya. Ada mengatakan itu ilmu, semacam-macam. Sing benar guys, semuanya itu memberi nopo kontribusi. Kita harus nggak usah munafik lah. Dulu yang bisa ngusir pasukan salib ya sistem negara, karena saat itu Salahuddin Al-Ayyubi termasuk panglima perang. Sing iso ngusir pasukan salib itu termasuk nopo sistem negara. Tapi kita percaya sistem negara nggak repot. Nyatanya orang-orang Islam yang minoritas di negara-negara Barat, karena sistem sosialnya baik, perilakunya baik, menjadi menarik, akhirnya juga bisa mengislamkan orang banyak. Seperti Islam Gujarat, Punjab, ke Aceh. Mereka hanya pedagang, sistem sosialnya baik, tahu-tahu menarik. Walhasil orang Aceh banyak sing nopo Islam. Terus sampai Wali Songo itu tidak mengandalkan negara, mengandalkan sistem nopo sosial, terus macam-macam. Tapi intinya butuh adna jahin wa adna nopo malin. Ya, artinya kalau Islam pertama masuk Indonesia itu wong sugih tau melarat? Ya wong sugih, wong pedagang lintas negara, pedagang biting ora ngarah ini iso lintas apa? Negara. Wong iso pedagang lintas negara India, Aceh itu. Ora cukup ora pedagang biting nggo balik tok wis. Entek wis. Paham gitu, terus niki nggo peringatan, dadi lah itu sing jenenge tamkin. Lah, iku maknane tamkin. Ini terus kembali ke ayat ini. Lah, ngono iku jenenge maknane tamkin. Tamkin itu kekuasaan. Makkana yumakkinu tamkinan wis tetek. Lah, tetek iku butuh adna malin wa adna napa jahin. Syukur-syukur maksimal, tapi minimal napa adna, minimal napa adna. Nggih, contoh paling gampang ngeten nggih. Ini misalnya waya pemilu nggih. Kalau pernah ditanya sama seorang kiai, "Gus, Partai Islam andekan bersatu kan tetap kalah sama Partai Nasional karena yang menarik itu Partai Nasional." Misalnya. Itu apa kita wajib bela partai Islam apa enggak? Ya, jawaban kula sederhana, saya ini tidak orang politik, tapi nak kon cerita hukum iso. Wes wes bahas hukum wis, secara hukumnya piye? Ya hukumnya nak ra setuju ngetokno ra setuju nih. Misalnya begini, Partai Nasionalis itu didukung 80%, menang. Partai Islam 20% mesti kalah. Kamu jangan karena putus asa bilang, "Yo sudah, kalau ditimbang mesti kalah ya tak kekno Partai Nasionalis," misalnya. Berarti nanti Partai Nasionalis malah besar kepala karena merasa bangsa Indonesia 100% dukung dia kan. Tapi kalau yang Partai Islam tetap ngetokno Islam kan dia sadar, ketika menang pun sadar ada 20% yang nggak milih dia. Paham ya? Lah kadang wong cara berpikir gak ngono, was timbang didukung kalah menisan ya menisan numpang wong liya gitu. Mestinya ndak begitu cara berpikir. Mergo kok gak ono أدنى جاه. Nyatane gara-gara entuk suara 5%, 6%, ya nyatane sing lamar isih akeh. Senajan akhirnya dadi bulet lah kan sing lamar ya akeh. Ya barokah entuk kan ono أدنى جاه kan. Lho umpama 0% kan gak ono sing lamar, mergo gak ono أدنى napa? جاه. Ya cara cah wedok ono ayune lah, kok ono sing lamar, salah ayune blas kan repot kan. Iku hebatnya ulama-ulama riyen, terus menjaga agama ini butuh أدنى جاه وأدنى napa? مال. Lah أدنى مال itu kuwatire nggih kados sing dialami wau kanca kula wau, nganti ngalami كاد الفقر أن يكون كفرا. Ya misalnya kayak nyupiri wong fasik. Terus kon ngeterno ning nggon maksiat. Misalnya kayak apal Quran atau iso maca Fathul Qorib. Piye iki hukume? Nulung maksiat, maksiat. Tapi nak aku ora tak turuti dipecat. Bojoku ora mangan yo maksiat. Bareng golek kanca ruhin padha mlarate. Maksiat kae kan. Ruwet kan? Lha iku gara-gara apa? Gara-gara fakir kan? Lah iku maksudnya Nabi kadang dawuh كاد الفقر أن يكون كفرا. Tentu ya konteksnya tidak selalu, tapi memang ada سورة المسألة, ada bentuk kasuistik yang memang ekstrim kan, napa? Ekstrim.